Yeah.
Asih nugraning Iwang Maharasa iya Gusti Kang Maha Tunggal iya Gusti Kang Maha Suci Dari Jawa kata lumpen ngaturakan mamba Kiwarjo Ujung Rawuh Sugeng kawal manunggalnya wisi keleng para putra Paguyuban Sindatari Jadilan Laras Setyo Budaya Dini pawiyatan nembe kabibir Bapak ingkang ongkos pisan kados samangke kepareng keluarga ngataraken beksan tigang Bapak dini menika sampun pun lumampah setunggal Bapak ing samangke tasih katur beksan saking para putra ugi para putri saking Laras Setyo Budaya. Katur sang yang para rawuh sugeng lenggah
Sugeng priksani dumugi wanci purnaning pagelaran sak mangke. Nggih. Lelakone Mas Robi. Nggih. Gelo, nggih. Gelani sapa Mas Yoga? Ana sing digelani. Ora melu-melu. Ora mbok kandhani. Kenapa Kak Yoga? Kok jare gelo? Hambo kuwi aku yo ora telat ki. Nek sak retiku ki nyok gawe gelo kok iki kok gelo iki. Ayo kuwi paling lagi dilalah Mas. Heeh. Mas Yoga baru tidak baik-baik saja. Betul. Monggo Mas Robi. Ayo maju. Hae hae. Hae hae. Lah nek saya tresno Mas, njuk piye Mas? Sopo ta iki Kang? Angel kok yoga. Cuma ngomongin. Kaya ngene Laras Surya Budaya.
gon gelo. Enggih Mas, sampun katur. Sareng lara setiap budaya. Koming lagu Mas Yoga. Cuman lagu toh Kak Yoga. Hanya lagu toh. Tenan. Ya kok abut. Iya rada abut. Nggih. Dilanjut. Dilanjutke napa malih niki Cak Kanca? Apa Pak Pone? Mbah Akung nyuwun tembang napa Mbah Akung? Mbah. Mbah Kung. Rami. Mbah Kung. Mbah Akung. Nyuwun tembang napa niki? Ajeng nyuwun napa? Oh manut. Oh manut Yai. Aku yo manut aku. Gelo, nek gelo ki unsure iki biasane wisa tresno. Oh iya, Mbak aku ngertos mboten wisa tresno. Oh kudu, mergane ketake pengalaman. Tresno kok kamu wisa. Lah iya, kaya ula ya Mas. Semoga Kak Yoga wisa tresno. Nggih. Wisa tresno. Gandrung-gandrung Indonesia sekawan impian. Abu aa, abu aa. Semuruping donya wayah sore mendung katon lelimangan kok yo ngerengi atiku rasa gelo kendang banget tresnamu Kebacut tak tresno wong nyatane sliramu ra iso tak tepi. Pungkasane pripun Mbak? Sing ki mau ora digendoli saiki ora diantepi. Wis ra digendoli Ora diantepi ala nasibe sapa to Mas? nasib.
Semonggo, Mbak Wawan. Kondur, kondur, kondur. Iya. Hoa, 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 hoa. Iya, iya, iya. Yo yo yo. Ah. Oh yeah. Aku. Mas ayo. Lah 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 lah. Oh yeah. Happy. Oh. Yo.